Pitung sasi lasengonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rina wangi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati Cendang kula ya mas ya aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangenku setengah mati Jangan kula ya mas ya aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus aku kang nandang kasmaran balang sandar wong ayu tanti-anti usadane wong kangen bang antar jambi atur sugeng dumateng kang samya dateng ambrek sani badan kula wujud demang malang-malang ampun ngantos samya jingleng mangke mundhak masangarang atur kula dumateng sanyong resa ageng alih kakung putri sapa
totolan udan negara sanyata sagete mengelung sapa mung patos pangupajiwa milanipun sedaya kasaya preka ampun ngantos sami Allah mring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kontonira nadyan ala rupa kula nanging tasih golongane santri sayakti sawaka sambian lampahi kesenian ora werni milanipun sedaya kang samya beksa ampun ngantos sami kala Allah mring kawula najar kula rupa Allah nanging tasih kontonira najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih golongane santri sayakti sawasami nguri-uri kesenian kabudayan Jawi sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sekecana lenggah ira sedaya simami mreksa kawula kang rupine mboten tata zamane wali songo gambarke agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling kang maha kuwasa lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kanono lima sangedan sholat zakat munggah haji lamun kuasa asik zamane wali songo gambarke agama Islam ingkang mulya gambarna ing tanah Jawa liwat seni
kaya ana ing tanah Jawa supaya urip kaya Elio kang mongso dilakoni tuntunan kang ana lima sangetan salat zakat poso haji lamun kuasa lamun kuasa Do elingo iki jamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno lakonono acarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngino acarane wali songo werna-werna dikir tahlil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulindano zaro kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musik ditinggalno padha nderek acarane wali songo Sora-sora bergembira, bergembira semua sudah bebas